Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh iki geng. Iki sing dodol es iki. Mulai surung plaris ya guys. Ya Allah, iki wis jam piro lho? Jam setengah siji iki urung oleh plaris kalau es sing ngulung ae iki. Beh. Kanjuruan iki lokasine Kanjuruan. Sepi guys. Dek taman pinggir kedol. Pinggir kulon. Sakno iki lho, kono ese ning nang Kanjuruan yo. Lek petuk iki lho, ese. Iki lho. Sepedae iki, sepedae. Plat nomor iki. Yo, oke. Sakno lur. Ngopeni anake telu lur. Siji kelas telu. Mlebu nang Facebook lah, delok anak lah dikekel lah iku. Moro nang SMP. Situ wis kerja tapi urung rabi padha karo aku, anake. Mu anake telu lur. Iya iki wonge. Tak nolor. Ngopeni anak tiba-tiba koyo ngene. Jam setengah siji lho iki lur, urung oleh pelaris lho iki. Ya iki pendekare. Pokoke ngulon ngetan ngalor ngidul wis petuk bakul wis. Njenenge wong bakul. Lah awakno bakul omong ae ya. Bakul untuk. Bakul omong ngene wis ngene iki tok. Bakul untuk. Iku wong ndek mburi ya nggo mobil loro. Lho, rumpukan sak menawa kae. Ngono ku ya ga ono sing tuku es lho. Aduh. Ya apa masa anake enggak ono sing kepingin es. Amandel paling. Amandel enggak gelem tuku es ya. Lah iki situ tambah mobilan maju mundur ae kok. Mobil putih ambur ya. Maju mundur maneh. Maju maneh, mundur maneh mek ngono tok ae. Iki ana wong dodol kopi lur ndek kene lur. Ana dodol kopi lho. Weh kok cewek coy. Cewek kok lho kon enggak kenalan ae kok. Teluan lho nggo ndek gapura kok. Tak cedhekne sik. Waduh enggak ketok ono motor wis. Wah, ya wis enggak ketok wis. Wah, iku lho. Kalau cong, cewek cong. Kok. Ojo wis. Gak ilok mbek mak, enggak oleh. Rene iki mang teko COD-an lur. COD-an barang sepeda iki mang lho. Sak ono-onone apa-apa di bakul wis pokoke dadi dhuwit. Penting enggak ngapusi wong, enggak gawe gelane wong. Ngono lho. Ayo diparani ya, dijak ngevlog ya ceweke. Iko lho, jan tipeku janan sing situ oh. Jan buentrot kok ngono ayo biong. Iki lho lur, bakul es ya aduh mek ngene kok. Aduh, Aja percaya nguntuk tok rasane. Sampai tak bingkem ngene. Isin deh. Isin lek dilepokno YouTube. Kata ya apa tian? Wis. Iki apa es iki? Sido diterusno ta ora iki dodol es iki. Tuh. Urung oleh plaris lho. Apa ya mene? Es didol es. Aduh, wis gak mampu. Iki tambah wean tok ae, mosok gendaan. Iki masih itu ya mek celulu ingah ini ngono tok ae wis. Pantes takoni, endi gendakane? Hilang cak tiba wong. Aduh. Aduh, wis mek ngono tok ae. Aduh. Ora usah mikir wedokan nggare budrek. Lek wis wayahe rabi-rabi tenang ae.
Apa ya apa. Ya wis iki sing ndek kene mung peduk bakul es. Saiki pesen warung kopi. Pesen warung kopi. Pesen kopi sih. Panas-panas iki lho. Diparani mbake mulai. Isone diparani sik tas aku lungguh wis mulai sampean Mbak. Muduna kono aja kok caring ae kaya wong gering ae. Hei. Muduna. Anget ini lur. Kene lho muduna. Wis ngono ae wis aku tak ngopi sik ya. Ngopi geng, marono balik wis. Kesel, capek, lelah wis mulai isuk mang. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muah.